I got so much more. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you. Aye, aye, Captain! Oh! Fucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulo Afi Arifah Ramadhini kelas 11 telu ajeng presentasiké tugas basa Jawa mbenerke tetembungan kang kurang trep ing film komedi Jawa. Setunggal. Yu ngopo to dengaran men jegadu koyok bar ditakur kucing, tetembungan kang trep. Yu ngopo to dengaran men mecucuk koyok bar ditakur kucing. Kalih ora eneki apa digondol undur-undur, tetembungan kang trep. Ora ana apa dijupuk undur-undur. 3. Pitikmu mau dibandem lho karo Yupartinah, tetembungan kang trep. Pitikmu mau dibalang karo Yupartinah. Sekawan. Pitik kelakuane padha karo sing duwe, ra duwe aturan lan duwe tata krama. Tetembungan kang trep. Pitik sifate padha karo sing duwe, ora duwe aturan karo tata krama. Gangsal, kok malah ngelokke silit pitik sing ra disekolahke. Tetembungan kang trep. Kok malah ngomongke anos pitik sing ora disekolahke. 6. Oh alah, dapurane iki to sing jari ngelokke silitku ora iso disekolahke. Tetembungan kang trep. Walah, omonganmu to sing jari madake anusku ora iso disekolahke. Itu rupamu kaya begengge, tetembungan kang trep. Raimu mirip pelancur. 8. Yu tak omongi ning aja ngomong sapa-sapa ya, tetembungan kang trep. Yu tak kandhani ning aja ngomong sapa-sapa yo. 9. Lah kowe iki luwih saka begengge, tetembungan kang trep. Lah kowe iki luwih saka pelancur. 11. Pitikku ki ana loro mang, ki kelong siji yo, tetembungan kang trep. Pitikku ana loro mang, tapi ilang siji kok. Awasane kula mbenerake basa ing film Jawa yaiku tesih kathah tembang-tembang sing kasar lan kudu dibenerake. Sekian cukup semanten presentasi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bring it back, make it clap.